Pak lo, cilopo lah ini caranya. Lah kok deli anaknya kok cacili. Pak lo, lah nyapa kamu turut kono ki? Golek pakan nih Pak lo. Golek pakan wong aku ndeku sapi kok golek rambanan. Ya karepku tak del angge golek ceperan ya Pak lo. Lah ceperan iki kok bayar aku kurang? Lah wis kok bayar urung. Begini. Lah kowe mudun apa aku munggah? Yo sekali-kali munggah Pak lo ben marem niatiku titik ngene. Lho kok malah nantang karo sing gerang to. Mudun apa ora? Mudun. Sampeyan kok ndi Pak lo? Aku liwat to lho awakmu kok golek rambanan wong aku ndi sapi kok iso golek rambanan. Wis sing golek pakan wae rak ya tayang golek pakan sapi. Ya yo genah ngono kok. Lah kowe dhewe karo awakmu piye? Tak kongkon iso kok akokne raimu kuwi. Aku ora ngakokne lho Pak lo, sing kon yo tayang lho. Lah apa wong aku genahne Mbak Sun lek sing ngakon kowe kok. Tapi aku sing kon yo tayang lho Pak lo. Kok dadak gaya alasan barang. Karepmu piye we? Yo ndak ndek karep, yo jawaku yo ben golek jeneng apik. Jeneng apik terus ngelek-ngelek jenengku ngono kuwi bener apa ora anggitamu? Aku apa yo ngelek-ngelek to Pak lo, yo mek tak akoni jenengku tok e. Ora elek watak-watak sengkuni yo. Iki piye rambanmu kok go mulih apa tak gua? Tak dole lho Pak lo. Sopo sing arep nuku? Ya ora ketane Mas Didar ngono mrek ya gelem. Dar sopo lho? Dar sini lho Pak lo. Dar sini sopo? Bojone lek dar sono ke lho. Walah, dar sini ki bojone karo dar sono. Kudu bojone Pak lo. Bojo ngono gini ya. Oh. Ki tak guwaki lho ki engko lek nemen-nemen aku ndak betah karo awakmu. Walah, aku ki ati mek kleru rek bener ya Pak lo, Pak lo. Alah, wong wis mirang-mirangi wong gerang kok. Apa mirang-mirang nih aku ki mek golek jeneng api. Kowe iki ora ndek rumangsa matur suwun wis tak kei penggayane cek ngelek-ngelek jenengku lho. Ih jaluk aku. Ya jaluk dua ngene to Pak lo. Alah ora betah kok wong kok pendam-pendam eplek kene sae. Iki bersih tok ra tepas belak. Oh lek bocah kok malah nantang iki. Pak lo, iki pendak-pendak kok mesti ngajak tukaran ae lho. Ya, ya Pak lo, ampun. Duh, kayak kok ini adegan kekerasan kayak piye kayak? Ngapun Pak lo. Nyapa kok kakak nih kuwi? Lah kena tak ajar ngene lho. Kurang banter no. Oh, lah ya ngono kok. Iya, iki lara apa gini to ya ya. Hei, wes ki lho ora serang ajar kok. Lah tek ora mang tempat lo lek wes. Wes kat mang kok jangjung kaya. Iya lho. Ya kaya lara mesak-mesak ni to. Belon to rupane sampe kaya pedet iki. Kok pedet ta yo. Nyambi pedet. Wes ge tangi ora sak macang klemesi. Wah lanang kok kaya apa ya? Nih, aja kasar-kasar toh. Uang kira ana masalah aja nggae kekerasan. Sing banter yo karo ana bar ndas kuwi. Nah. Ya cu to yo. Lah yo ngono kok syukur penak apa ora kowe. Ora diomong nyengkel ngono lho akhire. Sing diomong nyengkel ya awakmu lho, Pak lo diomong yo cempluk yo ora gatekne iki. Ora lho, sakjane enek masalah apa toh. Lah bocah ngkon ning sawah lho malah golek rambanan iki jereke geceperan. Ndak kok wis tau kok bayar lho Pak lo. Urung lho, sirku engko sore kok. Panggangku sore, sesuk engko sore ora enek entek lho Pak lo. Aku ya butuh mangan lho. Lah iya, karone kabel ki mek kok sia-sia, sing kok bayari mek tayang. Kabel iki lho ora pernah kok bayar. Lah dewe-dewe wis ngono lho. Ya wis sepalane lek 500 ribu ra ya oleh permen sitok, mek cukup wae dijejeli cangkemku pisan tok Pak lo. Ngono-ngono lek wis tau to. Nek 500 lho Pak lo. Bah 500 bah ora tak jotosine lho. Ya tenang ngono lho yo. Ora usah ngontok. Lek enek apa-apa ki dipikir secara kepala dingin. Oh. Lho no es lek no lek kepala dingin. Dingin apa?
Jenggeh ngompres iki no. Kok ndas niku iki? Pokok ndasku to, Bul. Nek ndase sapa malah ndasku iki ben pecah pisan. Walah yo aja pecah to, sigar no lah apik. Nek njak dhewe no. Lho iki apa? Diperiksa iki, remuk pisan. Ngono ae kok dadak manja periksa-periksa apa? Yo, boleh. Aku melu kabul ae lho. Napa kowe melu kabul? Lha iya. Ki wedokane yo ngetek ae. Gue mek ngluyur ae. Lah aku ki meng tas arisan ngono lho. Oh, gugur iki. Terus, terus Pak Lo, terus los no wis to. Los. Kaben. Sepeda lek tuku kok diblok-blokne ae. Ngono sing jaluk ya awakmu. Lah iya. Nyapon neh. Ndak kena. Ngalamat nyurung. Oh. Walah ora apa-apa lho yo. Apa ngerat ngarit mek ngene iki? Ngono kerat. Kerat aku karo bosku ya, teman-teman. Kene lho, sakne nyurung kok tak surunge dhewe ae. Iki nek no. Tak nih melaku kene jo, tempat kene. Saya sama si nyurong. Iya. Tak popo. Ora popo, dah jangan lupa. Kene tak. Nah, ini kan jupe nak to. Asih. Iya. Ada randang bengi-bengi to yo yo. Wong selak nyumet mercana. Loh kok malah kita lombok? Ayo lombok. Ayo nanti lho pak. Lah lah, kita marep tahun baru pak, yo nyumet merconi kita. Malam tahun baru ini kita bar mambengi lho pak. Iki lho tuh saya suka lho. Loh, lah bapak ada yang dah kok gugah. Sama lo turunnya pasak, aku ngusak nih harta gugah. Ngono kuwi lho, ngono kuwi dah cetok jenenge ngono kuwi dadi anak kewong. Bapak lho wis tuku mercon karep tak sumet malam tahun baru kok malah ora digugah lho keturon iki. Oh. Lah ya malah cetok ta aku ki wong eman bapak e ben ndak ngluyur kok. Wong ora digugah kok cetok ngene iki bapak arep bahagia ndak sido. Lah piye wong sampean no kesel ketoke. Lah, wayahe bapak digugah. Kuwi kok mambiye tahun barunan.
Iya lah dijak bocah-bocah. Lho tenan tong, iki kok yo gelong iki bapak sidan. Kok dak tepak. Lah sampean nak ngendi? Wis babah wis, tokno ae aku. Wes kumat neh kengko, mesti ndang ilang neh kengko. Ningkat neh. Barunan yo ora dijak ngono bapak. Ngono kok anak genah, yo ora genah kuwi. Numet merton dhewe ning kene. Nah, lek kengkom ki banter dhewe oleh nek bature marai. Dan mudah si piet na. Wah larampan. Aduh tak muni naik piet lo. Nyapo sentok ya? Wis tuwek dolan percon apa semuni. Goblok. Dor. Piye to lewe iki kok gegete to? Kowe iki nyapo lho, Mbah? Polamu kok iram ndi? Golek iwak. Kok genah nyumet mertono ora mledos-mledos kok dadak tekok to. Dolanan dakon kok dhewe koyo gendeng e. Dakon. Nyumet mercon le. Walah nyumet mercon to. Iya. Layak. Ora iso muni kok. Muni koyo sone muni. Lek nyumet mercon yo aja kok tinggal mlayu lho, Mbah, ra muni. Lah terus kene tak warai tekok sing nom lho. Numut-mucon ra tau muni. Ngene sawang iki, Mbah. Yo. Sawang. Yo. Dudu ki aku kono. Numut-mucon ra tau muni. Yo, dadi kang ale. Mbah arep kok kaget sangkete ngono piye jawamu? Numut-mucon yo ngono kuwi lho, Mbah. Buyang duyu. Lele ditunggu lek didosi piye? Lho data mucon murah kenek ngono kok. Kok iso ndak kena piye? Wong genah le banter matur ngono kok. Lho belek tok lek metu nang ndi lho? Mbak bakul ngono mbak bakul wong ayu kok. Mas apa? Wong ayu. Heh? Wong ayu. Mbak mbak kenying. Kait kapan wahyu dudulan pecon ki? Aduh, mbak kenying. Heh? Mbak kenying ngono. Wala mbak kenying to. Iya. Ayu ya, Mbak. Genah ayu. Sik to. Awakmu mbiki yo melok tahun barunan to. Apa? Awakmu melok tahun barunan. Sing banter to mbalek muni. Awakmu ki melok tahun barunan mambengi. Ora tahun baru to. Yo. Melok no tahun nom kaya apa kaya kowe tuwek. Aku ora digugah karo anakku kok. Eh, Mbah. Lho pirang-pirang tahun melok dengaran ambek tak melok nyapa? Lho, aku keturunan ora digugah karo anakku. Biasane sampean sing ramekne lho. Piye to? Aku ora digugah keturun. Wah, ora digugah. Yo. Karo sendiri ati buka. Yo, wah layak golek kesempatan karo aku mambeng. Wah, kuwi iki piye? Kok kapakne ora, Mbah. Kok aku men jarak titik. Lho kok titik piye to? Jenenge wis oleh mbiyen. Ora oleh. Hah? Ora oleh. Lah iya to. Piye kapan pitung iki? Ora pitung-pitungan aku arep nyemet merta dhewe aku arep bahagia tahun baru. Ngapa? Bahagia. Tak iwangi lho, Mbah, tak warai. Enggak diwangi. Heh? Ora. Ini lho mbak tak warai. Ini jalo. Apa? Tak warai nyemut mercon. Lah. Kuing kok rai sopisan kok. Direi. Tak warai geng kok terok no.
Kirae. Kalau no. Loh. Ngono lho. Ngono. Mole bocah lek orang genah yo ngono kae. Wong genah mung mercana dadak disumet gek ditunggu. Ngguang opo yo. Ngapa lho Mbah iki mlayu iki? Hei, hei. Tak warai nyumet mercon. Ganggu kok dar ning kaget, Mbah. Ya nek mercon murah kena kok. Wong genahmu ni kok ora kena piye lho jane. Tuku mercone mbok sing apik. Wong muni lho kan Mang. Lho mrotok iki lho le, piye lho iki? Dijinu ngene lho, Beh. Tuwek gritolen wange liram lho iki. Ndak wak mun tibak sing goblok kok. Gitu Mbah. Engko wis kok entekne aku ora sida bahagia. Diwarai apa ora? Nah, ini lho lak sawangan iki to. Malah mlayu lho iki diwarai. Nah, teko. Iki. Kalau kuwi lho iki ndak genah ngono. Lha kok malah mlayu balik neh. Lho, tenan to wong mesti arep garap wong tuwek lho iki. Guyang-guyang. Tak warai lho, Mbah. Kok sapa ni samu lek mlayu mlayu ngene iki? Lho. Kok diwarai apa ora? Aku kelas ini iso tapi ndak ngono carane. Ora muni ngono kok. Mlayune ora kere uga marai aku bajeno dhewe. Nah, wis ping pira ae lho, wong genah lek bledos ngono lho. Wong merton ora kena nek bajeno dhewe gak aku. Lho. Kok tuwek mumetne ora kere. Oh, bocah sambil ndelap yo ngono kae lho. Lho, tak ngene apa sih do bahagia no aku. Ngono kuwi lho iki. Wong griyang kok ora genah. Tahun baru iki kok susah men aku ndak sida bahagia. Ndak kaya tahun-tahun biasane walah kok nelongso to. Merton yo entek ngene iki lho. Karek sitok-tok iki. Mumpung ana wong sumet to yo. Lha iki mah batang bangkung ning kene. Iki nyapa iki guyang-guyu kemalahan. Eh kowe nyapa guyang-guyu? Kowe kene yo. Ya antemi bosmu kaya ngene iki lho. Malah kaya kadal raimu. Yo! Loro lo yang. Raimu kaya kadal iki genyon le. Malah dikadal-kadal ning bature. Tahun baru iki kok lucu banget barang. Lucu piye to? Tak diantemi bosmu kaya ngene njlebut kabeh iki lho. Apa? Tas diantemi bosmu njlebut kabeh, Yang. Atik bahagia mentah, Yang. Tas nyapa to kowe? Sentot. Nyapa sentot? Nimut bertahan ora iso. Tuwek goblok iki, Ram. Wis aku ndak kuat aku terus no wis. Lihat ter kok alat atas sono kayak gendeng apa kowe? Iya, tas sing gendeng iki kowe lah asline. Mbah. Lah gini ya to awakmu ki. Lah diantemi bar dolan, Mbah, kaya ngene iki lho. Lah kok iso diantemi? Alah, bos kentuk, Mbah iki. Walah, ku dijotok sing penak to. Iya rada anget, Mbah. Walah. Sampun nambahin ndak iso tambah ngene abu ngene iki. Iso, tapi biasanya bar tak tambani ndase tugel lho, gelem pun piye. Ndak iso, Mbah. Lah ku atik dolanan mercan barang iki nyapa wong tahun baru ini wis mambengi. Lah iya to, Bul, ngene lho critane. Mambengi ke bayi ke orang digugah kayak tahun baru karo anak wedok. Ini nyapa tambah hari gugah? Ya keturun lo jeneng gugah ke turun no muswe. Walah, paling yang mbak sin gulak kesempatan karo aku. Lo mang si tak omong karo tayang si tak karo awakmu sing bener sing di lo. Jadi sing bener karo aku mbak apa ke? Yo gelem ada tayang model kaya ngono ke? Lempane kok kaya pialah bergilir ya tinggi giliran to anakku. Ikannya ndak gigilirannya ndak mbah, mak ingin seneng seneng. Lah, ngono kuwi lo sing tak demene ke, awakmu tuku lawuh ke, mak ingin abang-abang lambi to. Yo, rata mbah, apa yuki enek tak aku ngono ki. Walah. Lek wi piar kok semua tau piye to mbah? Lah aku mengeluh gawe seadah dintek nih karo nalari tayang to. Lah nyapa dintek nih? Jadi aku rasa nyumet lo, ke padahal apaan bar nyumet ki diuncalin neng bayi lo, bayi sampai jingkat-jingkat ngono ora yo ndak tepak. Lha apa mbledos? Mbledos jare ndak mbledos. Berarti yo wong bujuk apa?
Ki kok sumet wae iso apa ora? Pinter lho asline. Lah nyumpet kon ditale. Pinter sik ndak ero. Ya tuwek ngrepotne tenan iki. Ya iya. Ini lho, Mbak. Iki tisu men ngene to. Lah. Iki ki adepe ngene. Iki engko lek ngene ndudohe nang dhuwur kono, Mbak. Ngono dinteni. Lek sing nang sar engko lek adepe nang sar. Mbak, lho. Ya ta, Mbak. Lho, banter to, Mbak. Lho api, Mbak. Lho. Banter, Mbak. Awakmu jadi bocah gemblong apa piye to le? Lha piye to, Mbak? Ndhok saya iki lho nang ngesor kok iso. Adepe iki klaru ngono lho. Lha ngene, Mbak. Ngene. Lho, penake lha ngene iki terus piye? Lah merconku entek. Oh. Ya wong diadep ning ngene lho ndhok sik tartor-tartor nang ngesor malah dire nang dhuwur. Oh, bocah lek ngene iki merconku malah dingtek. Piye ngene iki? Gak sedia bahagia not kayak kayak enak suaranya wong manis kayak suara trompet siapa kek? Oh alah suaranya mbah sentot toh terus nyapa kayak kok mulut karo nangis ya mbah sampe nyapa kok ngono ki Mbah tahun baru iki ora iso bahagia lho. Lha nyapa kok ora iso bahagia? Seharusnya tahun baru kan kudu bahagia. Lah wong mambengi lho mbah ora digugah lho karo anakku. Oh alah, lha layak to mbah sing ra ketok mek sampean dhewe. Gek mambengi ruame mbah. Lho iya to, ngono ki ora yo malih gelo wong tahun baru ku lho, setahun mek pisan lho. Lah iya, gek tak omongi mbah. Anake sampean lho mambengi dijaraki karo tayang karo kabul. Wah, ngono kuwi kok. Ngono kok ora kon wong tuwek ndang bongko e ngono kuwi lho. Justru sampean ora dijak mergo ya kesempatane kuwi to. Tenan ya. Tenan lho, Mbah. Lek ora percaya takok anake sampean dhewe lho. Wah, ngono kuwi lho. Kuwi ngono ki aku lek jareke nesu minggat ngono jareke wong tuwek iki gampang nesu. Lah mek dijaraki ngono kuwi ae lho. Mangkane sampai ndak digugah tujuane ya kuwi mau. Walah, satu kranjingan kok. Ki aku ki mercon kula dintakne bocah-bocah ke mangkabul karo tayang. Mbok sita aku lak nyumet blas lho. Kok bingung to, Mbah? Ya tumbas no. Gah, tumbas ae engko ya ujung-ujunge ya ora nyumet tok kaya ki mau. Lah terus njaluke sampean piye? Ya tahun baru diulang no. Lah, apa yo kena diulang? Yo panggah kena no carane no. Piye carane, Mbah? Carane yo gaya carane nglumpuk bareng neng, padha gelem apa ora yo. Wis sampean takok wong-wong kono jale. Lah aku ngene iki gelo lho. Mercon ora iso nyumet, turu ra digugah. Tahun baru iki kok galau to aku. Sopo benek rame-rame. Lah aku ngene iki gelo lho. Mertuan ora iso nyumet. Kok dicemplok barang. Galau kaya cah enom putus cinta ya, Mbah, Mbah. Yo ora nomo yo ndilok-ndilok lho. Lagi lho wonge. Lho kok sampean barang to, Mbak? Iya, Mbak, aku mengan liwat terus bapake sampean kok nyangis ndur-ndur nyapa jawane. Walah sampean mang atraksi nyapa neh lho, Pak. Kok atraksi piye to wong genah gelo aku nyumet mertuan dintakne tayang. Sisik sitok saudi lah dintakne kabul blas ora nyumet. Kaya pilih nangis yang gerung-gerung yang kono no. Yo ngalah, kok melasemen lo sampean gik mercan pun telek no. Entah. Ndak tuku ne. Oh, ran duit-duit kok tuku ne. Kak kowe yo sedenge lo entek pisan. Lo sama dhewe lo njaluk duit aku ngono lo. Lah yo entek tak ngitu ku mercan sumet lo karo tayang karo kabul lo bocah orang genah. Dana tetek genah rasane mercan. Apa mledos? Yo bedos to, paline kuwi sing bedos. Karone lho, Mbak, bapake sampean kok uangel to. Mbah aku yo gumun kok. Angel piye lho? Lah wong tahun baru lho aku arep melok yo ora digugah lho karo iki. Karone lho wis tuwek kok melon tahun baru lho ngganggu to. Tuwek anggemu wonge lho. Tapi jiwane panggah muda pengen tahun barunan kok gelakne to wong. Padha ae karo kowe barang kuwi. Sing muda iki kene lho, mosok kono panggang aku mudae. Lah piye wong kene lho wong tuwa oh ya sik gerung wae. Apa nang dene? Wah.
malah ngluyur neh.